ini badhe minggat kedengaken pepanggihan dalu menika. Monggo sinten iki badhe nyekar menapa badhe nyuwun saged. Sinten malih? Menapa Bapak panitia monggo sing badhe minggah panggung boten napa-napa ngrameke. Jange. Lho Sudi. Wonten WA. Nggih. Saking Pak Sutopo nika panitia. Nggih. Nggih panitia iki nggih. Sing sowanten panjenengan to. Nggih. ART 44. Nyuwun lagu kepeling dipun bawani. Oh nggih. Sing disuwun panjenengan apa sinten? Boten umum. Oh ngoten. Saniki anu nek umum niku pepeling nyuwun berkah kan Bu Nanda. Dipun bawani monggo Bu Nanda. Mboten sak jumeneng. Bayar nek kon Udah malah semaku dadak gotong Bu. Pun kalian jumen kalian lenggah mawon Bu Nanda. Nggih, jane nek kula ikut ngadeg ya manut. Nek ra ya kemau, biayane iki jebrokan kok ngadeg. Ribet. Nggih, nek disuwun jumeneng nggih monggo. Nek Pak Sukidra sing nyuwun ngono turu rumah. Kon turu rumah kuwi ya manut sing penting ki ra ya. Biayane. Pani boten ora nek Pripun monggo. Bapak-bapak, Bu Nanda kan jumeneng menapa kalih lenggah. Nuwun sewu menawi kepengen niku kok kadose mboten sae dhewe kan. Ngadeg kok wis sedelo. Monggo nggih kula niku nek ngadeg burung main ku ora iso sedelo. Aku kok ora percaya aku. Nggih, monggo Bu Nanda sak kersa panjenengan. Nek sampean ora kersa ngadeg ya mangke sing ngadeg liyane sing nom-nom niku. Jane nggih, nak kula ki rak wong sebinten nggih no. Nggih sakniki niku sing nom-nom niku lho. Nek sing muni sing tuwa iki wis bukan hal yang sing enom gawe ngadeg. Mbak Deni, Mbak Anis. Ning rak nun sewu jenengan niku jaman rumiyin sik nom kula ya menangi. Wah, tenang. Sing jenenge Bu Nanda Sulastri niku tenang. Beda kali bojoku lho, sinden niku jan pun cemar tenan. Apa iki mau? Wong tenal kok cemar. Tenor. Kula niki sidane. Kalian gampang nggih, Pak? Rokok isan Nang bocong ora ketok. Kang Limopo Suara yang nurut tempiak tenang. kaya curut nurut ya. Maksud ini apik tenang. Monggo ya templek karo gamelan. Kula ki rasa sapa tempe. Ning ya kuwi abot regane. Lagate.
Iki jan suara yo kayak makan tenan iki. Aku tak dikritik karo sing terbakui. Sindene sampe bikin tuwa-tuwa, aku ini lomen. Tuwa wis penting iso jalan. Pemborong ya. Kan